Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kandang sayek lur. Kandang sayek saiki bagi-bagi tutorial kanggo wedhus watuk lur. Wis matur suwun sing ngawal kandang sayek sampai saiki lur ya. Kita mulai awal sampai saiki. Soalnya kandang sayek ya mulai merintis dari nol lur. Sing nemokno channel iki ojo lali like, comment, subscribe, tambah semangat nggih konten, tambah semangat kesedulurane ya. Jadi cek tambah luas corong pengalaman ini. Saiki kandang sayek ngobati wedhus watuk lur. Kapanane orang sing komen, Mas bro, obat wedhus watuk iku apa? Lah biasa iki alhamdulillah nang kandang sayek wedhus kang sing watuk lho. Gara-gara di tambani corong watuk kelas iki tambani. Jadi gak sampai ono penyakit lho. Wis alhamdulillah wedhus kandang sayek lemu-lemu sehat kabeh. Wis berkat doai sing komen-komen ini, semoga sehat pedusnya bos, nah, semoga sukses bos. Ya alhamdulillah ya, dengan ini sampean kabeh kita kabul. Nah ini macam ini kandang saya gini loh. Nah, kandang saya gini pedusnya lemu-lemu lur. Nah, bisa alhamdulillah lah, kena kami celeng-celeng ini lur. Wis kalau si watuk yo sehat-sehat wedhus. Wedhus watuk itu amarga biasa pola mangan itu. Pola mangan itu ono sing yo kotor gak tahu dipangan biasa dipangan. Nek gak ngono biasa itu tersedat. Gak ngono gorokane gatel lah, lek cara manusia iku gorokane gatel. Dadi nek kadang saya iki wis sembarang lur, suket-suket opo ae iki, suket peltesan ya dipakakno lar lur. Timbus tok lur, soalnya sisa sikil lur. Ya arep lur. Iki alhamdulillah wedhus kang sing watuk. Soale yo ya apa ya, wis sharing terus karo dokter hewan, dokter perawatan lur. Sing ono nang kecamatan iki. Jadi ono wedhus loro didik, watuk didik langsung nak telepon. Lewingi iku yo sempet wedhus iku yo loro lho. Akhirnya yo tak celokno dokter hewan langsung waras. Tapi aku yang duwe obat alami lho. Gawe wedhus watuk lho. Dadi obat iku wis tinggalane turun temurun. Mulai mbakku biyen lho. Dadi wis mbakku biyen ngerawat wedhus, saiki butuhne nelang rambut lho. Wis dilakoni lho gawe celeng-celeng ya. Nek jaman saiki gengsi wis gak mangan lho ya. Oh, wedhus menekan ngene lho. Iki wis alhamdulillah wedhus sehat lho. Wedhus watuk wingi ku ono sing takok, "Obatnya apa, Mas?" Nah, tak jawab lur. Obate wedhus watuk iku macam-macam lho. Tapi aku duwe cara dhewe lho. Biasa tak dekek nang ngene banyu ngombe. Banyu ngombe iku maksudnya iku kan kabeh wedhus kan padha ngombene. Nah, jadi wis obat di situ katut kabeh. Aman kanggo wedhus meteng yo aman. Kanggo wedhus nyusoni yo aman. Apa maneh sing gak nyusoni tambah aman. Tapi ngombene aja akeh-akeh lho. Kira-kira banyu 3 liter, 2 liter ya. Itu wis cukup 1 saset ini biasa lho. Nah, komik dicampur karo iki lho. Biasa aku gawe madu lho. Wong ini wedhus lho wis moro sing jaluk mangan iki lho. Campur madu
karo komik lho. Komike cukup siji karo madu siji. Mari ngono lek ono uyah tambah uyah iki. Iku minim tak gawe kayak obat iku alas kira-kira sakulan pisan, sakulan pindho lho. Dadi genjogo iki gak ono watuk lah. Cara bendina ya becat lur. Dari soal itu tuku terus ya. Makanya itu minim paling enggak sakulan pindho lho. Dadi ono ya wedhus sing lara iku cek ombe iku mang liyane mek waras pisan. Dadi sing lara ya waras, sing waras tambah waras ya. Kira-kira masih gak ono sing lara ya gak masalah Mas gak dikek iki kan cuma saran. Jadi cekne apa ya? Joko jika watuk, soalnya lek wis watuk bahaya ya. Jadi lek obat herbal, obat alami kan ada sih lur. Langsung telepon Pak Dokter lho. Wis untuk aku lho. Ya wis sa minae teko kanang sayek ya. Ojo lali like, komen dan subscribe. Jika ketinggalan video-video sing lainnya, lek kepingin buka sing video lainnya sampai buka lho nangone kadang saya lur ono kabeh tip-tip karo infone tentang wedhus. Wis sak menae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kadang saya lur.